juwadu mereka pun laras serangan sesimpulan. Awon apa sae? Sae. Sip, lagi bener sing jawab sik ampun muni sae nek ping 3 mengke MC-ne dangkatke malah medeni. Ngerti ae. Kok kembali lagi nanti malam, berarti sawarane nanti malam, Bu. Oh, wah, sawarannya sangat. Banyak ya, suwun. Ya angkasa sawerane kok iku. Nggih. Niki sing nyuwun sesi demen umpet nang pundi niki? Pak Juwadi kan nanti, Mbok. Pak Juwadi nang pundi niki? Pak ampun sare lho, Pak. Tak kira njuk liir-liir sare. Oh, repono, kota.
sesidomal.